ketuan. Masih kang ibu aja sekeluarga, kang gereja mendikat gereja. Jane pengen gawe umah, kula mangga pendidikan. Bila wani wong wadon bujang. Thank you.
percuma ula mula kanggo apa antara dermayu malah kemenang pemenano masih kaya pemenano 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 jane pengen gawe uma kula mangsa demi dikan pemenano dilawani wong kuadon ujan sampean ning umah malah kemenang.